Sugeng siang para permisa, sugeng pepandihan wonten perawatan di Kafe 5. Kula Dia Puspita lan kanca kula Almira Dewi Jelita badhe nyiarake pawarta kang asifat fakta lan faktual COVID-19. Wiwit tahun 2020 kepungkur, pandemi COVID-19 nyebar ing sadonya kalebu nang Indonesia. Akeh masyarakat kan kena pengaruhe, wiwit saka kesehatan nganti ekonomi. Pemerintah Indonesia ngetrapake sawetara aturan kaya gawe jaga jarak, nganggo masker, lan cuci tangan nganggo sabun, supaya penyebarannya ora tambah akeh. Orang kuwi vaksinasi uga dadi langkah penting kang dilakoni. Warga diwajibake njupuk vaksin supaya awak luwih kuat nglawan virus kasebut. Nanging isi ana sawetara wong sing durung ngerti pentingnya vaksin iki. Mula pemerintah terus tindakake sosialisasi marang masyarakat. Sajroné pandemi, kegiatan sekolah lan kantor akeh sing dilakokake kanthi daring. Bocah-bocah sekolah sinau saka omah, lan guru kudu luwih kreatif supaya pelajaran tetep mlaku kanthi apik. Senadyan kahanan anyel, semangat sinau lan kerja kudu tetep dijaga. Kahanan wis wiwit membaik, nanging kita kabeh ora kena lali protokol kesehatan. Nganggo masker nalika metu, jaga kebersihan, lan tetep eling supaya ora sembrono. Mugi pandemi iki saged dados piwulang tumrap kita kabeh. Pilih kesehatan iku penting banget. Saged Gusti paringi kawilujengan lan kesehatan kang langgeng tumrap kita sedaya. Pawarta selajengipun pinjaman online. Ing jaman saiki akeh wong kang kepincut karo tawaran pinjaman online utawa sing kerep diarani pinjol. Amarga prosesnya cepet lan gampang, akeh masyarakat sing ora mikir dawa langsung jajal ngelamar utang liwat aplikasi. Nanging ora kabeh pinjol iku aman. Amarga saiki akeh banget pinjol ilegal sing ora kadaftar ing Otoritas Jasa Keuangan utawa OJK. Pinjol ilegal kerep nyalahgunakake data pribadi pengguna, kayak nomor HP, foto, lan identitas. Akeh korban sing banjur ditakut-takuti utawa diteror karo tembung kasar saka wong sing nagih utang. Malah ana uga sing foto pribadine disebar menyang media sosial supaya korban langsung bayar utange. Saiki pemerintah lan OJK lagi nyoba ngresiki pinjol ilegal supaya ora tambah akeh korbane. Masyarakat diajak lebih waspada lan ora gampang percaya karo aplikasi sing ora jelas asale. Yen arep njupuk pinjaman, periksa disi apa aplikasi mau wis resmi lan kedaftar ing OJK. Ayo padha dadi wong sing luwih bijak ngatur keuangan supaya ora keseret masalah amarga pinjol ilegal. Kalian kawigatosakipun para permisa,
ingkang sampun kersa derekake lakuning pawarta ing dinten punika. Kula lan kanca nyuwun pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.